Tenan. Apa arep tak kei ora enek bisa nduk entek resik bisa tanya apa-apane iki. Iki lho, karek 10.000 gelem apa? Yakin. Ya sudah kalau gitu kita sudah lama tidak bertemu Pak. Sehat ya Nduk? Alhamdulillah sehat Pak Panestune. Jangan pripun sehat. Sip, sehat, fit. Alhamdulillah. Niki acarane Apa? Dis Natalis. Dies Natalis kuwi dari bahasa Latin, ya. Nggih. Dies ki hari, Natalis ki lahir, hari lahir. Lahirnya SMK PGRI 1 Nganjuk. Nggih. Ngene iki SMA niki sering mengadakan acara Pak. Heeh, kowe rene wis piro? Kula mriki nembe pindah niki Oh, ketingale. pisan iki ya. Heeh. Nggih ketingale Pak. Oh, ngono ya. Nggih, ndek wingi nggih wayangan ndek wingi Pak. Heeh. Tahun wingi. Tahun wingi wayangan. Wayangan. Oh. Dalange kene, cedhek kene. Oh. Nggih, terus ndek wingi nganane nggih wayangan. Oh, Ya, ngono. nggih sering niki SMK niki sering, Pak. Oh, ngono. Ngentenake acara-acara ngeten niki. Berarti nek ngomong ket sore mau bener ya, Nduk. Nek kene iki SMK sing berbudaya ki pancen bener ya, Nduk. Nggih, leres sangat muri-muri budaya Jawa, Pak. Sore mau ya nek krawitane, ya enek dalange sing ngucuki. Nggih. Ya enek sing nyanyi, campur sari ya ana. Nggih, leres loh Pak. SMK yang seperti ini tuh dia melestarikan budaya Jawa itu sangat benar loh Pak. Iya. Nggih, benten kali SMK ku Pak. SMK kamu. Sing dituangke artis-artis Jakarta tok ya Pak. Iya. Iya. Ya didoakan semoga SMK PGRI 1 Nganjuk semoga semakin lestari. Amin. Semoga semakin jaya. Dan semoga semakin banyak muridnya. Wah. Dan terutama buat Bapak Ibu guru, khususnya kagem Bapak Kepala Sekolah Pak Lukman. Bapak Lukman Suyetno, mugi-mugi pinaringan rezeki ingkang kathah barokah. Amin. Turah-turah. Mugi-mugi pinaringan panjang yuswanipun. Amin. Niku Bapak Kepala Sekolah ingkang damel jas biru. Sanes. Sing ndi jajal? Lah kalau sing melambaikan tangan. Maksudnya sebelah jas biru. Lah kayak penjane Pak Lukman. Nggih, nggih sebentar lho, Pak. Nggih. Mugi-mugi sehat selalu panjang umurnya, tambah sabar. Ngomong murid-muridnya. Pak Lukman ki benar nanggap kowe. Hah? Heeh. Teng pundi? Duwe gawe utawa hajatan. Tapi regamu lu warang ndak sida sidane. Ampun lho Pak, ampun mikir kula larang lho Pak. Lah ngomong. Saged dicicil niki Oh. Salindri. Cicil. Nggih, saged dicicil sak menika. Oh, ngono. Isu awan kalih bengi nggih Pak nggih. Wah, koyo nguntabel. Bisa awan sore. Kamu selaku juga dadi siswi ya. Kamu masih Saya SMA jadi ta, Nduk? Iya masih Pak. SMA. Ya, saya kelas 2. Doa apa untuk para siswa-siswi di SMK PGRI 1 Nganjuk? Oh, ini juga melihat siswa-siswi. Oh, banyak sekali yang melihat. Juga gandrung dengan suaramu, Nduk. Oh, iya Pak ya, semoga menjadi anak yang sukses, berbakti kepada kedua orang tua, semoga tercapai cita-citanya. Betul. Dan bisa membanggakan kedua orang tua. Amin, amin. Yang penting kuwi menjadi generasi yang handal untuk kemajuan Republik Indonesia. Sip. Ini ya. Sudah? Sudah, silakan untuk berdiri untuk menghibur para pandemen budaya. Yap. Ya. Aduh. Ya. Arep nembang apa manut. Ya. Arep nembang apa terserah karo nduk niken. Ya. Ya. Apa Pak lagune sing halus napa sing kasar? Wah sing halus e. Sing lak dibawani sik sing kepenak. Mergo suaramu ki nek nyuwara dawa bisa kaya dene ngumbulne tarup. Lagi dibacutke lagu-lagu sing anu ngono ya. Ya, mbok menawa ana lagu-lagu sing kamu berikan sebagai penyemangat untuk para siswa siswi di SMK PGRI Nganjuk Jawa Timur. Oh, ngono ya. Wis tak dawuh. Wis monggo genduk niki Salindri sing milih lagune. Ya utamane kanggo menjadi Bapak Dr. Andes Lukman. Ya, iki ana pamundhut ning mengko bubar iki, Nduk. Apa Pak? Dari Sekarisa Decoration. Request lagu kawitane Sinawang. Sukses selalu Sekarisa Nganjuk. Ya. Iki sing tembang sing berbau gamelan luwih dhisik. Nggih.
Apa? Bawa rian, Pak. Bawane manut. Nggih. Ya. Nek ora kleru kowe bawa sambung panci dalu ya ta? Yap. Karyane Mbah Haji Sukron Suwanda. Yap. Oke, lanjut. Penggemar nganjuk wayangan bengi ki tumblek-blek ana kene nduk Ken. Nggih. Saka DKC Dwija Kangko Klub Nganjuk uga PDKP Pandemen Dwija Kangko Putuk Rejo uga penggemar Dwija Laras Indonesia ki mau Mbak Sopo Puspita dan kawan-kawan ya diinformasikan kembali untuk pecinta wayang kulit untuk mendatangi kembali pagelaran Dwija Laras Indonesia dengan dalang Ki Anom Dwija Kangko ya kuwi bertempat di Sambiroto Kecamatan Baron Nganjuk pada tanggal 18 Januari ora 18 apa tanggal 18 Juli 2026. Astagfirullah, Pak. Jek suwe men. Sing lewati ulang tahun. Lah ya coba. Ya. Nenong Cabang nimasuka nanggepi lola long ayo ta sambung rasa nanging wanci iki ana penggemar ya tau nanggap awake dhewe Mas Ruki saka Melandangan Pace. Ngaah. WA nembe kecethit bangkekane Mas mboten saged sowan ningali wonten ing YouTube. Salam kemawon kangge pemuda Melandangan Kidul yang sedang di lokasi pagelaran. Nyuwun lagon napa kemawon manut ya digarap. semoga cepat sembuh. Semoga cepat sembuh. Heeh. Mas Ruki matur nuwun uga iki ya kepareng streaming ya heeh. Ya kuwi panjenengane Pak Madrim ingkang mapan ning Surabaya ya nyuwun lagu sapu tangan damel gamelan Bali Mas Kangko nggih ingkang badhe wayangan kula bincang tanggal 28 Desember wonten ing Bojonegoro. Pak Madrim sugeng midhangetaken ya Pak Jiman Kemloko Legi ya juga woro-woro ampun kesupen benjang tanggal 29 Agustus 2026 wayangan dateng angkatan bintang tamu Niken Salindri ya angkatan Rejoso ya nak baca nak Tanana ingkang rupeda nanong nyuntak tresno senadyan mung srana pirang
garap langgam sik, engko sing kedua garap gamelan Bali no. Oh, ngono ah. Uga aku salam kelawan anak-anakku seniman dalang ingkang mapan ana ing Nganjuk. Ya, iki mau do salaman kelawan aku, Mas. Sapa ki mau aku lali? Ya Tole Bimo, terus Akbar, ya Chandra, ya dan lain sebagainya. Yuk, terus gambarmu uga ketoprak sik, Mas. Dodo, ya. Ya. sing gedhe Terus Maksi Harap gamelan Bali para kanca.
Rasanya kurang komplit Nduk Niken. Ya. Kalau beliaunya menjadi Bapak Dr. Andes Haji Lukman minangka dadi kepala sekolah wonten ing mriki dereng tindak manggung merga mbok menawa panjenengane kepingin sapet jagong tegese jagongan ngobrol lawan kowe Nduk Niken. Mula diaturi tindak panggung ya. Yap. Diaturi tindak panggung. Monggo Pak Lukman. Ya. Termasuk mengidolakan genduk Niken Salindri. Oh, ngono ah. Keparang tindak mriki, Pak. Ya, engko sadurunge ibu guru napa bapak guru sing nyumbang lelagon, kepala sekolah yang pertama kali diaturi tindak panggung. Oh, ngono. Engko nek kersa bakal tak wenehi kenang-kenangan saka aku no. Ya, tandha tresna. Yo, turut. Turut. Monggo Pak Haji Lukman. Monggo Pak Haji Lukman, menika idola panjenengan genduk Niken Salindri sampun berbaur dengan mriki masyarakat. Assalamualaikum Bapak. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, Mbak Niken. Nggih, Pak. Terima kasih atas kedatangannya di SMK PGR 1 Nganjuk. Moga-moga untuk sekolah kita tetap eksis dan banyak siswanya. Amin. Nggih, Mbak Niken. Marem Pak, pun minangke kali Niken Salindri pun marem. Sampun. Sampun puas, Pak. Sampun. Nggih pun alhamdulillah. Kula nderek pamit nggih, Pak. Kok sik to? Oh sik arep nganti. Ayo, wis puas kok e. Nggih. Tegese mongkok penggali penjane. Anu nuwun sewu Pak, ingkang dalu menika kepareng rawuh dereng kula sebat sinten tamu undangan VIP ingkang kepareng rawuh sing dereng kula sebat kula mau tamu undangan sinten? Bapak nggih sampun sedaya. Sampun sedaya nggih. Sampun Pak. Heeh. Dados mriki menika dipun agendakan nggih Pak setiap tahun wayangan ngoten nggih. Insyaallah. Oh ngoten. Nggih, Pak menika nuwun sewu. Wonten tandha tresna saking kula wonten wayang niki Prada Mas. Menika kangge panjenengan kenang-kenangan supados sampun ngantos kesupen tahun ngarep nanggap malih. Nggih, insyaallah. Nggih. Pak nuwun berkah nggih, Pak. Matur suwun. Nggih. Nggih, 1,5 juta Pak niku, nggih. Nggih. Pun niku ikhlas kangge panjenengan. Badhe anu nembang napa ampun mandhap riyin. Badhe nembang napa ngoten napa request lagu napa? Request lagu napa? Nyonya kula nika. Oh, Ibu ugi kepareng Ibu. rawuh, nggih. Napa lagu napa nduk niken mumpung Napa, siap. Bu? Ya. Bokong semok. Pripun? Mas Joko. Lek Lintang Asmara. Wah, Lintang Asmara. Nggih. Nggih. Badhe duet kalih Pak. Nggih, Kepala no. di Nggih, sekolah. Pak. Nggih. Panjenengan nggih, Pak. Nggih. Jenengan teng napa to Pak kesusu mawon Pak ya Allah. Loh, mboten Pak, ya Allah mboten Pak. Loh, mboten kula niku. Loh, sampun Pak, mboten usah pun to nggih. Mengke kula bakekne mawon nggih. Nggih.
Mbok menawi wonten siswa mriki sing iso duet sapa nduk enten balan. Dalange sore mau enek sing iso duet ora? Ya. Oh, dalange mau Saking mriki, sekolah mriki. Nggih, nggih. Nggih. Sampun. Oh, genduk urung. Oh ya kudu diratakne kok. Nggih. Sampun Pak Ji. niki jenengan mboten duet kalih kula saestu, Pak. Sampun napa diwakilne siswane mawon. Siswane? Siswa favorit sing saged nyanyi sinten, Pak? Napa dalange mau sinten dalange mau? Heeh. Endi mau dalange kon rene munggah rene. Ya. Ya pakaiane wayang, pumung wayangku akeh. Oh, selfie, Pak. Oh, nggih. Selfie. Mboten kamera belakang, Pak. Kamera belakang, Pak. Kula Sing moto niken, sing moto niken. Lah kok ngarep ngono lho. Lho, karo kowe. Karo kowe. kalih kula. Selfie ngono lho kok ngarep ngono lho karo beliaunya. Anu, Pak, dipotokne mawon. Oh, dipotokne nggih. Nggih, Ngoten. mawon. Nggih. Iya. Sampun, nggih. Bu anggap kula siswane nggih, Bu nggih. Nggih. Enek anu wani ora dalange sore mau munggah rene wani ora sapa mau jenenge ayo Dalange mau. ajar kendele. Heeh. Aku lek enek dalang-dalang nom sing semangat iki aku melu seneng. Ayo. Ngaten mboten mau wis mulih borong. Siswane mriki wau, Pak. Ha. Sing dalang wau enten pinten, Pak? Sunggal namung siji Oh, sunggal. namung setunggal. Namine Mas sinten namine? Ayo wani ora mau nyandi bocahe. Mulai wani munggah tak kei wayang sisi. Ayo, nggih penyemangat. Wani ora. Ya wis langka lho, duet karo Niken Salindri iki langka lho. Oke jalanan-lanang sing do pengen duet karo Niken Salindri. Sekali duet langsung jenenge mumbul dia sambar karo pesawat terbang. Anak ora wani ora. Niki Ayo, Bapak. ha iki. Ini dalange SMK PGRI satu Nganjuk baru 2 bulan lek belajar dalang ning natane wis wani pentas. Nggih. Ya, ayo iki. Jenengmu sapa coba Gus? Kula Dirli. Sapa? Dirli. Girli. Dirli. Dirli. Nggih. Oh, Dirli sapa? Ora pantes jenengmu Dirli iki. Lah napa? Lek dalang ki jenenge kudu sing rada-rada Nganggo o. Oh, apa meneh Kangkong. Heeh, Terus Purbo Cakyo, Asmara. Purbo Asmara. Anom Surata. Dirli. Diganti. Dirli. Seto ngono apa piye apa? Elek ya. Ganti Broto. Kelas piro cah Bagus? Mas Diri saiki ning kene ta sekolahe? Nggih. Kelas pinten? Kelas kalih. Kelas loro. Nggih. Info sing tak tampa sampean belajar dalang nembe 2 wulan. Nggih. Gurumu sapa? Gus Akbar Gus Akbar sapa? Balowo. Oh, Akbar Balowo. Ora Akbar Sahalam. Iya, Pak. Akbar Balowo. Iya, Pak. Ayo, kowe sing mak ratap. Ora maksudku kok malah diceluk Gus ngono lho, Pak. Celuk Gus. Sanes. Niki anune Mas Akbar. Apa? Anu sama apa nyanyi apa Mas? Mau Mas? Heeh. Dadi Nganjuk ki Akbare enek loro, enek Akbar Balowo karo Akbar Sahalam, ngono ta? Nggih. Ya dalang. Kenali Bambang Balowo. Heeh, Bambang Balowo ki MC-mu. Ya, Mas, njajal suluk titik-titik ae. ya, ya. Ayo, Suluk. suluk belok Mas Lindro. Ya, Mas. Lah iya. Lek disiarke karo apa jeneng MC no? Mari kita saksikan bersama-sama pagelaran wayang kulit dengan dalang Ki Anom Surata. Pas. Ki Purbo Asmara. Pas bareng Ki Dalang Dirli. Gantinen jenengmu. Ngedoke rego ya. Lah ya ngedoke rego ora iso larang ngono. Dirli sapa sih? Dirli Galuh Pramudya. Loh, ai. Pramudya. Pramudya. Galuh gawe O. Heeh, gawe o. Ah, Ayo. ya. Apa suluke sampean apa?
Ya. Apike ya Allah. Wah, sik urung muni kan. Lilo lamun kelangan ora geketun trimo lamun kataman sesari lagawana longso srahing Bathara Ya. Lho, siswa ana ing SMKP GRI suarane hebat, suarane jos. Dari cita-citane ini kan pengen duwe bojo dalang. Nggih, Pak. Heeh. amin amin Gelem apa kowe? Kowe gelem sing moh niken. Sampeyan gelem dadi bojoku, Mas? boten Ya badan kok siap men nyawamu iki. gak tatak blas Tatak blas. Wong lanang kok karo niken ora tatak-atine. Wong lanang ki lek wis kadung jatuh cintai wis anu Mas, kudune apa jenenge berusaha ya to, Pak? Heeh. Berusaha ora terus ora tatak blas ngono kuwi sampean. ora wani Sing gak mbok Ora. wani apa? Lah sing mau wedeni saka niken ki apa? Wong kaya ya bocah biasa, kaya kowe ya bocah biasa. Sing tok wedeni apa karo niken? Kata. nggih Contone siji wae. Apa? Ketenarane Niken Salindri iki cakala mangsa wong lanang arep nyedaki digrek atine. Mergo bocah sing wis bersinar jenenge. Artis lah wong artis Indonesia. Ngono to? nggih laras Kowe merasa kecil to? nggih Aja ngono. Gedhekno atimu. Mulai kecil nek atimu gedhe, engko saya suwe saya gedhe. Iso wani karo Niken Salindri. Jenenge kepedenen nek. makane wedi Makane wedi. Iya. Lagune Lintang Asmara apa ya? Coba Nang Gus. asmara. Siang pantara Kok fales to, ratri. Pak? Kok fales to? Ora. Nah, gitu. Siang pantara ratri mongap cipta pukulo. Ketak wayang le. Nah, iki nggih kowe iki wis ditandang tangane karo Pak Anem di Sokang. Tapi swantene pon toto nggih, Pak. Nah, Mas. toto. Mas Bagus. apa, Mas? Dirli. Dirli. Iya. Apa-apane Dirli. Ya, coba campur sari. Ya, gamelan plus musik. Yuk. Lintang Asmara. Terus. pantara ratri Wah. mung eling manis sing ati setiaku bisa handuweni marang sang Hyasa Laksmi.
Sing kendel, sing tatak. Ora sing. Joget le, sama Gus. Bersama Niken Salidi. Ayo le, sing kendel le. Yo. Luar biasa, Cak Bagus. Wis duwe kendel, suaramu yo apik. Semangat nek mau belajar menjadi seorang dalang nggih. Seorang dalang nek ditekuni tenan. Wah, anggeran wis ora kober leren, gitu. Nggih, amin. Duite meni akeh. Amin. So nek dadi dalang kondang aja rubah rabi wae ya. Enggak boleh. Heeh, heeh. Ya, Cak Bagus, iki wayang jenenge sapa iki? Sapa? Karo Mik no. Jojroto. Salah ngawur. Lha sinten? Gondowartoyo iki jenenge. Salah, kuwi jenenge Gondo Supono. Iki jenenge anu lho, Patih Ngastina dhisik, Raden Gondomono. Nah. Nggih. Heeh, golek longgar ngene Pak Kangkong. Nggih. Engko tak warai main dadi. Maksudnya main wayang ngono lho. Ya bagus. Matur nuwun. Heeh, heeh. Dagangan iki wis apa-apa. Heeh, wis kono ya, tinggi sinau ya Cak Bagus. Heeh, semangat selalu. Pastinipun, Pak. Heeh, ya. Salam go Mas Akbar. Nggih. Handoko. Balowo. Oh, Balowo. Iso Akbar Handoko. Adoe nang tekan Temanggung. Ya, Akbar Balowo. Ah, ya, gurumu. Terima kasih ya Mas Heeh. Dirli, semangat terus, semoga
bisa tercapai cita-citanya. Lek wis dari dalang kondang aja lali nanggap Niken Salin. Amin. Amin. Nggih, matur nuwun. Heeh. Matur nuwun, Pak. Nggih. Ya. Gondo sapa jenenge? Gondomono. Gondo mono. Wah, biasa nggih. Ya. Sudah salin teh karo para sinden-sinden. Heeh. Pak. Apa? Iki mumpung anak-anak kecil ini belum tidur, Pak. Belum tidur. Kasihan nanti kalau nunggu lama-lama. Oh, mau nyanyi lagi? Satu kali lagi aja. Oke, bisa. Ah. Kasihan, Pak. Ya, nduk selo ya nduk, tampil lagi nduk. Nah. Sampai. Ya. Duet bersama Niken Salindri. Habis ini pulang besok sekolah apa enggak? Besok libur hari Natal. Hah? Besok libur. Iya. Saiki ketok nek ora tau mlebu sekolah kowe. Ora, Pak, lali aku mau enek bocah pamit Natalan ya. Oh iya. Sapa sing pamit Natalan? Hah? Ya, uga diucapkan selamat hari Natal untuk Selamat hari Natal bagi yang merayakan. Ya. Umat Kristiani. Selamat hari Natal. Ya. The wish on the well wish. Hah? Oh iya deh. Namanya tadi siapa? Selo Baselo. Itu kalau rumah Padang. Siapa? Selo siapa? Selodika Gracio Dewi Ferdian. Ora pantes, sindene ora pantes jenenge ngono kuwi. Terus diganti sapa? Diganti Selo City. Nek cakal mangsa ki nek bintang utawa penyanyi apa pelawak ki lek nganggo mburine dikai jeneng kewan ki iso kondang lho kan. Ora mesti, Pak. Jeneng kuwi lho. Aku lo kondang ra nek jeneng kewane, Pak. Asline enek. Sopo? Niken Salindri tekek. Iya. Selo, cita-citanya mau jadi penyanyi. No, sinden. Ya. Oke. Sinden seperti siapa lo? Seperti siapa? Mbak Niken. Mbak Niken. No. Kok nano yang ngomong kan? Aja kaya aku ya, Pak. Lah ngopo? Engko aku ra payu. Lah ya ora. Karirnya aja, karirnya yang kamu contoh. Niken Salindri dari kecil. Nyontoh karire ya. Ojo nyontoh percintaannya. Ora cinta-cintaan, gak boleh. So lek wis gede ya toh, lek wis terkenal gak oleh kenal jenenge wong lanang, ngerti? Ngerti genah? Ngerti? Heeh, ngerti. Ken madhep arene diluk Kowe iki ngomong ngono lahir batin ora? Lahir batin, Pak, aku nyontoni sing apik maksudnya. Biasanya nek nyontoni iki mending lakoni. Lah aku saiki gak cinta-cintaan lho, Pak. Oh iya. Sing kae ya wis kae. Iya. Kita semua teman ya. Teman, kalau berteman nggak apa-apa, kalau cinta-cintaan jangan, oke? Kamu sekarang kelas berapa? Kelas 2 SD. Oh ya, benar, pintar. Terus kamu rumahnya mana? Nganjuk sini. Oh ya. Sik to ganti sauri sik, mau jawab dhewe. Lah suwi lho Pak, nyawi Pak. Kamu wis ngantuk belum? Sudah. Oh ya, habis ini ya. Habis ini pulang ya. Udah capek juga. Sudah. Oh ya. Tadi siapa yang make up Ibu? Oh. Terus tadi kesini diantar sama siapa? Oh bapak, bapak, iya. Apa sih mbok kotangin itu lah? Ora nek apa-apa nih barang. Kok mini Ram, kok cantik Ram sama niki. Ibu bisa nyanyi juga ibu Gak bisa, ibu perhiasan ya. Tapi lagu pop. Oh lagu pop. Oh yo, sosoknya jadi warai lagu pop ya bunda ya. Lah warai lagu apa? Lagu sinden toh Pak. Sinden ya. Kan cita-cita jadi sinden. Misalnya kamu nyanyi apa sekarang? Mau nyanyi apa? Tadi Kusuma Wijaya udah. Sekarang nyanyi lagu apa lagi? Apa bersama? Langgam, Bowo, Papa. Ayang-ayang. Ayang-ayang. Coba dulu tes nada dulu. Anu Ken, malam hari ini juga dirawi dulurku Mas Agung Sudarwanto, wi gurune anakku Adeka Sang Narendra sing asline Nganjuk, saiki mapane ana ing Surakarta. Oh, Pak Guru Agung. Alhamdulillah nggih, dalu Bapak. Ya kalau Pak Agung ya. Iya seangkatan karo aku. Aku jane angkatane ning dhuwur ning gandeng anu ra tau mlebu dadi barengane Agung. Heeh ya. Yuk. Mas Agus, coba Ayang-ayang. dulu. Nah, coba ngeras.
Astagfirullahaladzim, motoku mas kurane. Tak kayak sagus ya. Ya. Pira? Dewa-dewa ning asmara kuatna ati kawula angken kelalap tresna datang kendhat saking cepet karewangi tapateni laire tresna kang suci kasunyatan yen aku sliramu isih nyawiji. Oke sudah, ini tadi suaranya sudah bagus ya Pak ya. Bagus, bagus. Tinggal jogetannya aja ya sayang ya. Contoh mana jogetannya piye kan? Tolong kendangannya Mas sing handset Mas. Gugu. Gugu. Mas Gugu. Heeh. Kendangannya piye ya enak ya. Heeh. Kamu bisa sogok-sogok ala keri-keri enggak? Saya urung ngerti. Oh, udah ngerti. Urung iso keri sian. Kendangannya saya bisa bikin jogetnya Mas sing ngene-ngene ya Mas ya. Oke ya Mas, Mas Gogo. Halo. Jaipong ae deh kayake. Mas Guru. Ya gak aku iki ganggu Mas Gogo iki wayahe kerja lho soalé Bu, masa ya tuwega to, ngono kok gak disawang to aku ijanan. Yo. Tangane ngene tangane. Heeh. Duh, gede dawa. Pak. Dewa-dewa ning asmara kuatna ati kawula angken kelalap tresna datang kendhat saking cepet. Ayo tangane. Mendek. Bokonge ning mburi ngene, bokonge. Ayo tendang. Pengen terkenal pura, pengen bayarane larang pura, ayo. Kok Hubungane. Tangane rada mundur. Bokonge jentit. Nah, meding. Iki rada mendek. Yo. Dewa-dewa ning asmara kuatna ati kawula angken kelalap tresna datang kendhat saking cepet. Munyer larewangi tapateni munyer ang suci kasanya talien aku sliramu nyapo mambu to mambu. Lah ya sing prat-prat mu sapa? Sampai tiba-tiba masih malu-malu. Iya. Kalau mau menjadi sinden yang terkenal itu ndak boleh ada rasa malu, ya. Gak duwe isin, ya isane ngisin-ngisini ya. Ya. Enak dijaipong nih Mas. Iya. Bro. Ya, ayo, coba. Yo, lagune anyang-anyang. Yuk, maka Mas Joro. Masih bersama Sele. Batang rasane Mas Joko bilang kenceng atau nur. Mas bagus. Ojo selek tresnan pancen di tresno kuwi akeh pacoban. Arepku
Masih bersama. Cilo. Ayo. sehat selalu, panjang umurnya, tambah pinter, berbakti kepada kedua orang tua. Nanti kalau udah apa Pak, lek ngarani Pak, wis nampa apa? Bayaran. Ya. Kabeh diparing neneng mamah kabeh ya. Terus semangat terus menjadi sindennya, sering-sering, setiap hari harus belajar. Nanti kalau ada waktu main ke rumahnya Mbak Niken ya. Arep mau kayak apa lek rono? Apa ae? Oh, apa ae? Sak jaluke. Kayak ono elpmu sing anyar kok lho. Jojo to Pak, ya Allah. Terima kasih Nduk sik lho. Dadah. Nggih. Sehat selalu. Niken jadi kamu. Nduk, Niken istirahat dulu ya, Iya, Nduk. Pak. Oh, Niken kok nganti goro-goro. Wah, melu aku. Nek awake sehat mending ngancik goro-goro barang urung gelem mulih. Oh, ngono. Iki isih ana pamundhut isih.